buh karo kahanan, Nduk. Sing lenggah piyayi Jawa, pahargyane sing kagungan kersa ya piyayi Jawa. Wah, ketoke jane budaya. Iya. Iki ya ana tonjolan saka mburi. Napa? Marmaya. Ayo. Nah. Iki sing joget konya sing nembang. Lah iya wong karang kabeh iki kolaborasi sing do seneng ndolala, ya mresani ndolala. Ah wis pokoke. Mangke sing ngendang angkup. Hah? Napa sahid? Iki semene iso ngendang kabeh. Angkup. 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 Nah. Mune ora iso, nek ora iso kok mangkat. Nah, ngono wae. Kuwasa ketok gleli Mas Bayan pokoke. Darman awan iki ketok glili kok. Lah mau takon, kowe ngendang kok ora iso, nek ora iso kok mangkat. Ya itu gelem. Nah, yo. Sering dolan ning omahku parlone wong sinau bebarengan tapi suwi aku tresna marga kelingan ireng manise. Wis percaya. Puas, puas. Puas. Rong piring puas. Puas. Jalan perpisahan dipaksa tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng mangise. Boten nami